Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing konco-konco. Selamat pagi teman-teman semua. Alhamdulillah kita masih diberikan kesempatan untuk bisa belajar. Nah, pada video pembelajaran kita kali ini kita akan belajar bahasa Jawa mengenai Punokawan. Siapa saja Punokawan itu kita simak bersama. Namun sebelum kita belajar, kita membaca bismillah dulu bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wayang Punokawan. Wayang Punokawan iku ana papat. Wayang Punokawan iku duwe gawean yaiku momong para satriya Pandhawa. Wayang Punokawan itu punya pekerjaan yaitu momong atau menjaga para satria Pandhawa, merawat para satria Pandhawa. Ana Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Nah, ben cepet apal, sapa wae Punokawan iku yuk bareng-bareng tepuk Punokawan. Disimak nggih kanca-kanca, mengko isa dipraktekke ning omah. Tepuk Punokawan, rok-rok-rok, di SMS Semar, di sigar-sigareng, di PPP Petruk, dibuka ciluk Bagong, dibuka ciluk Bagong. Nah, engko iso dipraktekke ning omah nggih. Nah, Punokawan mau ana sapa wae? Ana Semar. Semar iku duwe anak angkat, punya anak angkat. Sing mbarep utawa nomor 1 sing pembarep iku jenenge Gareng. Nah, sing panengah utawa sing tengah utawa sing nomor 2 iku jenenge Petruk. Nah, sing keri dhewe utawa sing wuragil iku ana Bagong. Nah, iki Punokawan ana Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Nah, iki Semar. Semar duwe ciri-ciri. Cirine piye ya? Awake lemu, duwe kuncung putih ning rambute, mripate kriyip-kriyip, lambene mesem, kuwi Semar. Nah, watake piye kanca-kanca? Watake jujur lan ora umuk. Terus sing pembarep anak angkate Semar sing pertama yaiku Gareng. Gareng duwe ciri piye? Gareng duwe ciri awake cendhek cilik, mripate kera, tangane teklis, sikile pincang. Gareng iku cilik, cendhek, pendek, kecil, mripate kera, matanya juling, sikile pincang, tangane teklis. Watake yaiku pinter omong lan lucu. Punokawan sing ketelu utawa anak angkate sing tengah yaiku Petruk. Ciri-cirine Petruk kepiye? Awake cilik dhuwur, irunge dawa, wudele bodong, lambene mesem. Watake Petruk iku pinter, lucu lan kendel. Nah, iki sing wuragil Punokawan sing kepapat, Bagong. Ciri-cirine yaiku awake lemu, mripate mlenong, irunge pesek, lambene ndower. Watake Bagong lucu lan etok-etok bodoh, lucu dan pura-pura bodoh. Nah, kuwi mau rencang-rencang Punokawan ana papat,
Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Nah, saiki latihan rumiyin. Latihan wulangan bab Punakawan. Sing nomor 1, tulisna jeneng wayang ing ngisor iki. Ana sapa wae wayang Punakawan ing ngisor iki? Mengko ditulis nggih ten buku, tulis sapa wae jeneng Punakawane. Sing keloro, kepiye watake wayang ing ngisor iki? Semar watake kepiye? Gareng watake kepiye? Petruk watake kepiye? Lan Bagong watake kepiye? Nah, matur nuwun kanca-kanca sampun disimak. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.